sepi kan dono ndi. Alah, lagi wae aku berjagongan karo kakangmu. Nek iki mau kakangmu lagi wae lunga. Kene lunga kene saiki. Lah kok suwe kowe ora tau rene to, Dik? Piye kabare bojomu? Lah witekne piye ya iki? Wong tegese duwe anak isih cilik. Iya. Bayi abang, kone tak tinggal engko ya rada piye ngono ketone. Aku iku upama ora rene ya sadurunge atiku ya rada kangen ning terus dalan. Kok dadak bingung to, Dik? Yen pancen kangen karo sedulur ki ya mara rene to, Dik, disaritin. Terus kabare anak bojomu piye ya apik-apik wae to. Ya do waras iku. Syukur. Kok katone kok rekuntak bentuk iki wis magang apa durung to iki mau? Ngrasakno mangan lah yu. Wong iki aku iki ya gampange tembung iki ya. Sok mangan sok ora rong dina kelar mangan, rong dina ora kelar mangan. Dadi iki mau durung mangan? Ayo tunggu. Yen ngono beneran sik, kamu aku iki ora enak-enak. Entek mama ya tak jupuke ya. Wah, sakit temenku yen wis kowe mulih nggawa apa-apa sak cukupe nggo anak bojomu. Matur nuwun Yu, nek kowe eling karo Ibu. Ah, piye to? Kayen aku ki ayo wis bae sae ning aku. Ayo ganjeng ya ora lali ya. Yo. Kowe dipangan. Iki senengane kakangmu. Tak jupuke separo. Tangan sik ya. Iya. beras kok piye? Hah? Lah itu ku sekolah iki ya. Ora kan Enak-enak mangan. Harus apa bae gulung sarapan. Kayak mati sing kuku dan iki. Manggo gue. Hah? Enak-enak nunggu kopi. Iki yang disuke, ini mangkamu kekok malam biago, kemudian biago ya. muka-muka Tunggu salah enak mangkamu, ngapa kowe? muka-muka klosin. Tidak biak kowe, iya, iya. Aku ora usah linggih kursi. Jadi, oh dia kita ada ya. Juga pesek. Aku ki malah dadi akeh nang kono nek jauh karo tak nyombe. Iki ngombe iki aku tak ngomong-ngomong ning karep Bali tak sanoni ya. Umpama itu. Ya ya. Golo. Lah yo enake. Lah mangan ngombe banyu cauka. Rumah kamu ki lha itu mungkin piro sak gratis? 500. Jadi saya banyu kowe. Tidak kelok kowe. Kok banyu. Rumah
tak kuat tak ngombe. Lho iki mau tak kon ngombe diusari sik kok malah dadi piye to sampean iki? Lah kok enak temen. Kok kok dia yo. Ngombe. Yo, titik berat, titik jalu, titik gua. Santen. Nek ngono mau kabeh iki mau ora tak pangan to, Di. Hah? Aku wis parek apa-apa. Parek kok ora kebangetan temen lho. Sari den ki sapa? Sari den ki lak yo adimu Adimu. Kau bedane apa yang kok adikku apa ya adimu apa piye? Ngono bedane ya. Kita ya ipe bondo ya bondo. Bodohnya kan sampean kuwi mau jeneng segar dikanan ada ora ento lho. Iki angge teko ngatur. Mangan. Utang beras. Kebangetan Wis piro sing bayar? Kapan? Piye-piye Di? kowe ndak anu ra entuk Kang Branjung. Kowe entuk wong Karangasem malah kepenak. Hei! Wong Karangasem rumangsamu. Ya bejane mbakmu. Cak kok ya gede sugih melu aku. Alah wong iki mbok ora susah kaya ngono. Lah tak cukup dadi apa mbayumu? Jenenge Sari Den kahanane ora ono jenenge. Wong iku mawat to, Kang. Nah, Wong ki nek mawat yo apik. Lho. Jajal. Kowe kepenak iku tanggep muntu kaputan sambil. Wes! Kowe nek rantuk yo Branjung ora iso di omah apik. ruwakno bobokmu kowe arep ngerti. Aku kuwi. Lah kowe ndi apa? Omah yo kathok siji klambi siji. Aku kuwi. Yo, Kok nek nyambut gawe aku beda kowe. Oh, toko